Makanya mereka bilang waqala allazina kafaru la tasma'u li hadzal Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun. Jadi kamane kowe ndek kanca ganteng, pinter, sugih. Satu-satunya cara pacaran ra seneng dijak apel. Iku mesti kowe kalah. Jadi ayat itu menunjukkan betapa putus asanya orang kafir terhadap kekuatan Quran sampai mereka bilang la tasma'u li hadzal Qur'an. Pokoke penting jogeman ngrungokno Quran. Jare Walid, ngaku sing pinter-pintere wong kafir krungu Quran mah iman. Cara ora mbok provokasi aku ya iman. Walid itu musuh besar Kanjeng Nabi, jenenge Walid bin Mughirah. Niku diken komentari Quran disewa, cara sakniki disewa. Mane lagi Walid itu disewa mbek wong kafir. Jeke kowe sing ahli balaghah, ahli sastra. Ki tak sewa kon komentari Quran. Niku ora iso. Walid bin Mughirah. Bareng ngrungokno Kanjeng Nabi maos Quran Hamim niku sing Hamim sajdah. Niku komentari Walid itu, kula apal komentari Walid. Iki kalam iki luar biasa. Wa inna alaihi la halawah, wa inna alaihi la tolawah, wa inna a'lahu la musmirun, wa inna asfalahu la muhdikun, wa innahu ya'lu wa la yu'la alaih. Ini sudah mahuwa min kalamil basar. Ini sudah ada manusia. Ini kualitasnya itu dari sisi atas tuh ada buahnya, dari sisi bawah itu apa ya bergelimang apa ya. Pokoknya semuanya itu baik. Wa innahu ya'lu wa la yu'la alaih. Ini sudah gak akan ada yang bisa nandingi Quran. Jare wong kafir piye to kowe tak sewa tak kon komentari Quran malah muji ku piye? Sik to kaya wektu 3 dina tak golekno sing komentar elek. Mikir. Sampai disebut innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar. Ayat itu tadi hari ditagane mbek Abu Jahal cek. Piye gile nang komentari negatif. Sik to mikir sik. Mergo wis gak tertandingi. Lah mari kowe Quran mbok coba abrak kae mari ra paham. Dadi innahu fakkara wa qaddar. Wa qaddar itu di tafsir Munir di Senawi disebut wa qaddara ema yuqaddiru lahu minal kalam. Dia bayangkan apik tak komentari piye. Tak komentari syair, jelas gak syair. Tak komentari dukun. Pertama dia di depan orang kafir bilang, "Aku mbok kon ngomong apa?" Komentarin Al-Qur'an syair. Lah kowe ndarani Quran syair enggak? Ya ora mirip syair. Nak ngono Muhammad komentari kahin, hal ra'aitahu yatakahan, apa Muhammad tahu dukun, tahu praktek dukun? Ora. Nak ngono komentari kadzib, kita tahu ora Muhammad bodoni? Ya ora. Lah terus piye iki? Sik lek wektu. Dadi koyo kowe ndek kanca ganteng terus piye sing bocah wedok ora seneng kan yo angel muter. Dadi satu-satunya cara itu yo bener ora roh niku. Kalau kowe dadi kiai tunggal ning kampung, satu-satunya cara ya ngundang aku, mahjub kowe men. Kayak gitu loh misalnya. Malah ada 2 kiai besar sing debat. Kula nu roh langsung ora jari. Sing sitok mau diundang ning desa, sing sitok kersa. Niku masalah ijtihad. Aku nak diundang ning desa ya gelem, nggo nunjukno aku tawaduk, masih gede diundang ning desa gelem. Iya kene tawaduk, tapi mahjubno wong. Saiki nek ana kiai gedhe teko ning desa iku niat tawaduk apa mahjubno. Misale kula kadang-kadang sering diundang manakipan tangga. Kadang yo teko, kadang yo ora. Seringe ra teko. Kula nate ra teko yo kiai-kiai niku nggih matur nuwun Gus ra teko. Aduh lakone mboten kula. Jadi ternyata ra teko kula sing ndonga nggih kathah. Ya kula teko yo jelas kula lah sing jatah entuk akeh. Kula kiai nasional mesti kula lah. Jadi kiai-kiai sing tawadhu ya kudu belajar. Fakta sosial itu tidak segampang iku. Enak ya alasan tawadhu, wacara cilik-cilik teko. Sing cilik keduman nopo mbok entekno iku. Lah tapi ki ijtihad, sampean teko terus nggih monggo bukti tawadhu. Tapi kon hisabe sampean urusan mahjubno kiai cilik. Tapi nak sing miliaran teko kok hisabe iso wae kowe ku piye dadi kiai gedhe kok lali wong cilik. Wis pokoke ijtihad wis ngoten niku lah kira-kira ngoten niku. Pangel temen nerangno kowe. Bener di sing teko wek ra teko. Angel ijtihad itu angel. Embon. Innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar. Hari kedua ketiga diparani neh summa nazar. Angen-angen. Wis saiki komentari Quran iku piye?
Suma abasa wa basar. Abasa iku merengut, basaro ya merengut. Angel komentari Muhammad. Dekne ganteng, pinter atau bodoh nih, gak duwe kasus masa lalu. Qur'ane kualitasnya apik terus piye? Abasa wa basar iku piye? Suma abasa wa basar, suma adbara wastakbar. Nah, satu-satunya yang bisa menjadikan walid iso komentar mergo ono wastakbar, ono sifat sombong. Sombong itu mengabaikan kebenaran. Makanya dikatakan sombong itu ghamtul haq, wa fi riwayatin ghamsul haq. Sing darani sombong itu menolak kebenaran. Wastakbar ya. Faqala in hadza illa sihrun yusar. Dadi wong nak kepengen ngawur iku kudu ana sombong. Nak ra sombong ra iso ngawur. Lah iku musuhe lho komentari kangelan saking tope Quran. Musuhe lho komentari kangelan. Innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar lagi so faqala in hadza illa sihrun yusar. Lho ngono wae Walid bin Mughirah iku tetep kafir gara-gara provokasinya Abu Jahal. Provokasinya Abu Jahal ngeten. Walid, saiki wong-wong Quraisy lagi urunan. Lah kenapa urunan? Mergo kowe wingi kok didelok-dolan nggone Muhammad, ketoke kok butuh disubsidi Muhammad. Iki urunan kuwatir nak sakake kowe melarat. Menyek wong-wong dibutuh Muhammad. Gak terus dadi diprovokasi ben jaga gengsinya. Asline wis mah iman. Jenenge Walid nih. Nah, artinya ngeten nggih, kula suwun. Ketika kualitas Quran itu terjaga sedemikian hebat, bahkan hatta indal kufar. Makanya Quran itu santai. Gak apa-apa kamu tidak percaya Quran. Kul fa'tu bi asyri suwari misli muftariyat. Kadang kul fa'tu bi suratim misli, kadang mim misli. Kalau kamu tidak cocok kalau Quran itu minallah, gak apa-apa kamu bikin Quran tandingan. Saking hebatnya Quran, saking pedenya gak apa-apa kamu bikin Quran tandingan. Saya beri contoh ya Quran tandingan yang diorderkan orang kafir tenggene Musailamah al-Kadzdzab. Ono sing darani mriki macane Musailimah apa Musailamah tahu ya bingung itu iki. Umume coba. Sing umum wis jare wong akeh. Musai apa Musai? Kira KTP ini apa? Gak Musailimah apa Musailamah apa Musaine padha. Hah? La tali. Oh, kandhane ngaco sing la akeh. Li gandane kok ora jelas ya. Seramu tuh ilmu nek. Gini bandingkan ya, ini cerita-cerita. Sampean roh omongane Musa apa ya? Musailamah Musailimah. Sing umum ya, sing umum. Lah wae sanad umume wong Musailamah. Tapi nak semua maca Musailimah ya ora apa-apa karena itu gak jelas KTP ini ya ora jelas namanya ora jelas. Saya beri contoh ya, misalnya wadzariyati dzarwa falhamilati wikra faljariyati. Zariyat itu kekuatan yang kayak atom. Zarrah itu atom. Mesti kekuatan yang dahsyat ini bisa falhamilati wikra, bisa menanggung atau menggerakkan apa saja yang berat. Faljariyati yusra, sampai bisa menggerakkan kapal-kapal yang besar. Jadi sama-sama apa ya? Biasa kayak wadzariyati dzarwa falhamilati wikra faljariyati yusra. Nah, ketika Musailamah ngarang Quran, saya ulang lagi ngarang Quran, itu mau butuhe akhirnya tak. Mergo padha-padha wadzariyati wal mursalati terus akhirnya tak. Iku dipesenno ben nandingi Quran, tapi sing pesen kecewa. Jare iku omongane wong Ahmad ku goblok sing nemen gitu. Sing pesene kecewa, mergo disaingi ngeten. Wah malah ngenyek wong Arab. Kula waca nggih, nek sampean hafal berarti ya dulure atau tanggane lah. Ya. Wazariati zar'a fal hasidati hasda wadzariyati kumha wattokhinati tohna wal khobizati khubza wasaridati sarda. Terus-terusane wallakimati lukma. Jadi gamane pertama urutane wazariati demi wong wedok-wedok sing nandur zar'an ing tanduran. Berarti tandur urutannya kan wal hasidati hasda demi wong wedok sing manen. Berarti panen urutannya ditutu atau digawe gandum terus digawe roti wal khobizati khubza demi wong wedok sing gawe roti. Lah bareng wis dadi roti terusane wal lakimati lukma demi sing do nguntal roti. Lha sing pesen akhire lha iku apa-apa.
Dadi mau butuhe padha tine lho wal mursalati wis pokoke wadariyati. Tapi terusane iku wazariati zar'a wal hasidati hasda. Terus wal khobizati khubza. Terus wal lakimati lukma. Lakimat itu sing nguntal, sing mangan. Jadi bar ditandur, dipanen, digawe roti, diuntal. Jare wong sun, oh malah ngajak goblok bareng. Jadi sing pesene kecewa. Jadi gampangane iku wong nandingi Quran iku serang ora iso. Nah, terus ini contoh-contoh. Fa amma kalamu Musailama al-kadzdzab wa ma za'ama annahu Qur'anun fa huwa akhassu min an tustagholabi. Itu sesuatu yang enggak penting kamu lawan lah. Karena orang tahu kalau itu benar-benar gak mutu. Terus kata Abu Bakar Al-Bagilani, ini tak beri contoh. Wasyati wa alwaniha wa ajabwa sauda wa albanuha. Jadi demi kambing dan warnanya, dan paling mengagumkan itu kambing hitam karena susunya tetap putih. Aduh ribet. Jadi sarap lah, soalnya sarap lah. Ya wasyati wa alwani. Jadi niru itu, niru itu loh. Sebuti wasamsi wa duhaha wal qamari. Terus wan nahari idza sallaha wal laili idza. Adiknya oleh niru itu wasyati wa alwaniha wa a'jabiyas sauda wa albaniha. Wasatis sauda. Soale walhasil itu wedhus iku mengagumkan. Apa meneh sing ireng, mergo susune tetep. Kacau. Nah ini cerita bahwa Quran itu pernah ditandingi itu yo seru tenan sih. Nganti nyewa napa? Nyewa pengarang napa? Quran. Terus saingannya alam taro. Saingannya napa? Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bil khubla. Akhraja minha nasamatan tas'a min baini sifakin wa hasya. Jadi delok le wong-wong meteng. Cek hebat ya wong meteng. Gara-gara meteng lahirno nasamatan tasang kok anake do playon wis lahir. Padahal wis pokoke ora karu-karuan. Terus terus kowe diwahyoni apa Musailamah? Annallaha khalaqan nisaa afwaja wa ja'ala rijala lahunna azwaja. Kowe entuk wahyu apa Musailamah? Aku entuk wahyu annallaha khalaqan nisaa afwaja. Allah gawe wong wedok iku macam-macam. Gelombang-gelombang wajah Allah rijal lahuna azwaja gawe wong lanang dadi pasangane. Terus fanu li jufihinna soal hasil akhirnya sing lanang mau ngleboni ilajan. Summa nukhrijuha idza syi'na ikhraja. Dadi walhasil kowe ku wacu. Apa gawe wong wedok iku afwajan terus digawe wong lanang dadi azwajan. Wis dadi azwajan nglakoni ilajan. Ilajan ngerti to kemanane wong ahli ilajan niku. Nah iso ana ilajan terus dadekno duwe anak ikhrojan. Paham ya? Fayuntij nala nasikholan ditajan. Soale walhasil akhirnya sing pesen niku kecewa wis ra waras iku.